Gondopati Gandajaya. Iya, Kang. Suwe banget kon tak jak cecri kulo ngarsaning guru Telamaya. Mung bute golek ilmu jaya kawijayan guna kasih lepas sangkan bareng dumati. Iya, Kang. Ibarat ilmumu kendi wis kebok mencep-mencep lulang garing pendengar. Ning aku duwe gegayuhan. Apa, Kang? Kondo ngomong, Kang. Terus, Kang. Ngerti Sawitri anake sapa? Anakku. Anak Bobo Guru, Kang. Apa, Kang? Delok pola tingkae Taji Kencana sajake duwe rasa tresna barek Sawitri. Oh, ngono, Kang. Ning aku ora nrimakno. Rontek atiku. Saumpama aku ngayono Sawitri, setuju ora? Setuju, Kang. Bantu-bantu. Aku ya setuju, Kang. Ngono ku aku setuju, Kang. Nek awakmu wis padha setuju kabeh. Kang. Nek ana ngamuke Taji Kencana wani kon ngadepi. Jelas wani, Kang. Ojo maneh ngono. Nyawa taruhane, Kang. Kang, Yo. Riko gak perlu cilik ati. Hmm. Senenge Riko ya senengku, susahe Riko ya susahku. Mula lek Riko no apa-apa, aku sing maju, Kang. Bener, setia tuh bekti barek kancam, you know? Kabeh. Yo apa? Ngomong. Tak rewangi toh nyawa. Bakal tak lakoni, Kang. Ngono. Rosid, Yo, Kang. kon sing tak percaya. You know? Najan Bapak Guru selak tak jaluk kaoleh tak rudo paripeksa perlu ge pati. Ngono, Kang. Ayo. Ayo, Kang. Ayo, Kang. Kene ku ya soro ya gak soro. Wong seneng buri. Ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk panjenenganipun Bapak. Tak trima ya Surajapa sing dadi sembah marang aku. Ora liwat pojolan pangestune bapa tampan ana.
Kakang tuwa Suraja. Jroning jagating Suraja kapan bola ndarbani ananing Sawitri? Ya kene. Sawitri wong ulung mantu. Ateges nyiksa jagating Suraja. Kliru nak penemu yer. Kowe ngira marang Sawitri. Umpama Sawitri ora tak jodohno marang Taji Kencana, ya ora bakal Wo! Wong tuwa kaya pinane gudel nantang kebu. Gudel kudu kebu. Roset lecek Taji Kencana. wewet bani tengkaning basa. Bapa sing diwewenang Gadang kowe bakal bisa nyajui bapa ing padukaan ning lek ndelok sekabehing pangucapku kaya-kaya kowe ora nrimakno yen bapa duwe keputusan sing kaya ngono. Guru mesisan sura ing jana bring papan cinorek. Dosa neraka peko apa jene besok tak niat lan tak kajati sampama Suraja ora darbani Sawitri Alungbaya dadi slemeng bab. Awakmu kabeh kok nanggone kene iki ana apa? Pancen kepengin ngedang lakune Taji. Perlune Sakjane awakmu lek ngerteni. Awakmu minangka dulur enom, Kang Suraja dulur tuwa. Lur, Sakjane sing pantes omah-omah iku Kang Suraja. lah iya, iku lak karepmu dhewe. Ning aku ngugemi apa sing dadi kandhane Bapak Guru. Kudune awakmu protese nang gone Bapak Guru lah apa nang aku. Kaping pindhone aku wis dadi bojo mbarek Sawitri. Mangkane iku aku gak lega, gak lilo, gak nerimano. Sakjane Kang Suraja sing oleh. Awakmu aja gawe sakarepe dhewe lho ya. Kapak-kapakno lek aku wis kadung dijodohno mbarek Sawitri, aku ya tetep mbelani. Mergo iki ngono mandate Bapak Guru. Ga iso Tak dong sarana api. Oleh gak oleh tak haluk. kok katik ngomongmu sing apik, nganti ngomongmu sing elek lho tak ladeni. Tibake kon ngencengno batimu. Oh bangsa.
aja arek-arek sore. Kaya dadi lalapan. Nek Rosid kepengin adu ilmu kaya Kawijaya. Yo. Gak usah kakek ngomong ae ditentokno ning papan panggonan kene sapa sing gemlundung sirahe ning Pantala. Bukan adane Taji Kencana. Ketaman Ajaji Pamungkas Rosid gak gemlondong tak sembah idri-idram. Rabalen japa mantramu tamakno ning datane Ki Haji Kuncan. Kok ngane-ngane? Yo Jane protes ayo ganang sampean to, Kak. aku dhewe yo bingung. Arek-arek iki karepe dhewe tancene dikongkon. Lah iya. Aku kan ngono. Mestine iki ya kudune di lah kae. Karep sampean niku ya apa sih, Kang? Taji Kencana. Apa sebab aku nunggal lagumu sakron marang Sawitri? Karep sampean apa, Kang? Tak jaluk padange atimu. Iki dina tak jaluk Sawitri. Gak iso, Kang. Kapak-kapakno sing ngongkon aku rabi mbare Sawitri gak liya ya Bapak Guru. Aku ngugemi omongane Bapak Guru. Yen to kowe ngugemi omong bapak gurumu, ora kelak warta dol kapirungon, ora sedas papak paluning Pandesti Mahamara Suraja. Yen kowe adep samujajar mangko akeh matine timbang urip. Ayo. Cincing-cincing gak urung ayo telus pancen wis tak niati lan tak kajati. Nganti tumekaning pati ayo tentono ning papan panggonan kene. Tonalmu tak buka dadak. Lah yo, bot-bote dikongkon mbok golek kayu. Kok cek angele dina niki, Mang? Aja kena keplani nang Golek kayu rono rene nang gak ero. Aduh. Lah, Aduh. sampe niki kene apa? Ya apa rek? Kok iso sikilku sing dipancal iku rek? Aku yo gak ero nek ana uang. Aduh, Sampeyan kene apa nang kene? aku mari geger barek kakang peguronku. Kalah gletak nang gone kene lah kok mbok satu. Tulungono aku po. Ya wis nek ngono omahku nang pojokan ayo. Iya. Mel aku mulai. Iki ditambani mbok, ayo. Taji Kencana. Kowe kabeh kok kurang ajar. Wis bidak matamu kabeh. Sawitri. Apa Rosid? Terus terang ae. Aku gak nerima
Sawitri kegandengan barek Tajindo. Dudu protes neng aku, neng protes nang Bapak Guru. Sawitri. Podo lanange. Terus terang, aku duwe tresno marang Sawitri. Kaset tresnahmu. Aku dipengku karo Taji Kencana. Golek liyane aja. Oleh liyane. Yo. Sak lumahe donya sak kurbe jagat. Gak ana bocah wadon sing tak tresnani kejaba awakmu, Sawitri. Ning sayangi aku ra tresno karo kowe kabeh. Gelem gak gelem awakmu kudu manut aku. Manut aku gak? Ayo. Apik kelakuanmu, Dik. Kondomu tuh bekti barek Surajane nyatane. Kuwe wani ngonjak marang Sawitri. Ateges ngilani dadane Suraja. Kang. Wis terus terang ae, Kang. Gak tebeng aling-aling. Senajan riko dulur tuwa, sakjane Kang ngalam arek dulur nom. Sing pantes omong-omong karo Sawitri gak liya ya Rosid, Kang. Sadurunge tak jak munggah ing Padepok, kowe gak gelem ngomong ning nyatane barang wis kadung kaya ngene. Kowe gawe larati ning Suraja, mesisan ilang sipating dulur tunggal guru, musuh bebuyutan berat. Ya iki sing tak enteni, Kang. Aku kepengin weruh ilmu daya kawijayane. Ngapano? Kang eling. Aku ngerti apa sing dadi pengapasane riko, Kang. Najan kon roh pengapesan ing Suraja, nok papan kene bebasan aja nganti keditan soroting Sang Baskara. Kowe kudu manutku. Kowe sedulur anomu. Kok nganti tega kowe mateni marang kabeh sedulurmu. Kabeh mau medal saka pranataku. Mesisan kurang kaya ngene tumindak tulika Budi Tandala gak iso kondang asmaning Suraja. Yen ngono Suraja, awakmu lak wis nulung karo aku. Awakmu yo ngerti yen aku ki bojone Taji Kencana. Aku tak bali ning Oh Padepok. gak iso. Sawetara waktu kowe bakal tak kenano marang dulurku, marang adikku. Tapi aku wis duwe bojo lho Saraja. Gampang urusane ku sing baku kudu manut karo Suraja. Engko mau gak manut? Oh, mati. Iya aku manut. Aja tek ngono-ngono to, aku manut. Manut, ayo. Percaya aku rek, rime kaya bis terang. Dangge cangcrit kalem. Ludruk nek kadung terkenal ngene iki. Gawe sak gawe mesti cocok. Ngene iki dadi wong gerang. Ngrasakno anak situk. Gak kenek dikandhani. Mosok sih anakku wedok kene rumbokne. Ombokne biyen ya ngono iki. Cek gendaan ambek aku taliane ngajak nang galengan ae. Lu galengan ana yuyu ngono. Alah. Oleh njoko tangane disopit nyente. Ngene iki wong lanang kok njaba ijen. Kok
Nang takon lapo ta lapo, dikene kopi ta ya apa? Gak, bojoku. Gak ngreken sing lanang. Ya muga-muga ae wong kene aja ana sing niru kaya bojoku. Wis ah. Nek Wis. Kalemu ngrasani aku iki wis ta? aku iki gak ngrasani mbokmu. Ya cuma nggunem. Mangkane wong kene ae nek duwe bojo aja kaya aku. Ketoke meneng tapi kaya Banaspati ngene kok. Jek kurang ae olehku ngladeni. Jek kurang. Wong ngladeni sepisane nyocote rong dina. Mangan mati urip kae jangan kunci ae. Longkon gak nyambut gawe gak oleh kaya lho, Kang. Nek njaluk mangan enak nyambut gawe sing getol, sing giyat. Lah ya ngono. Aku kurang ya apa sih? Macul tak rewangi sampai bungkuk, sampai gak iso njegek aku macul iku. Saumpamane aku macul sampai njegek rasane ya garesku sing kena. Ya jenenge wong lanang mbokmu. Masih gak nyambut gawe, ilinga nom-noman biyen. Kayaku ya tak biyukno biyu. Aku ya gak tau nyiso. Undat-undat. Undat-undat. Barang sing wis kependhem biyen, aja mbok ongkar-ongkar. Lho. Masih kayamu mbok biyokno aku ya gengi ngoni cocotmu. Lho. Ora tak gengi ngoni tangga-tangga. Kok iso ngomong kaya ngono iki lho. Kepantesen wong lanang. Sampeyan ro dhewe. Ana wong kene wong lanang dicocot-cocotno ngono. Ya ngene iki lho lalane wong urip nek ndek bojo banci ya ngene iki dadi. Ya apa? Ngomong, baleni. Duwe bojo banci. Sapa yang banci? Ya penuh sih. Karo nek aku banci. Lah kok dudu unyeng-unyenge ya apa? Mbak, Nyapa? Mbak. Aku ki Apa? mang lak sampean kongkon dolek kayu sih. Iya lan ndi oleh kayu. Aku gak oleh kayu, Mbak. Terus Lah apa? Aku oleh nongko. Nongko. apa? Temen. Iya, Mbak. Oleh nongko. Iya. Mbokmu. Mateng ah nongkone. Mateng. Ya Allah, Mbak. Nyamplungane gede-gede kandel. Nyamplungane Iya. Gede-gede. ndane daginge. Ayo di Joko Tak jokono bendo. Lah, tak jokono berang. Juku bendo. Mbak Jopo iki. Pecok. berang. Wis tak cepetan. Iya iya, kon kok gak kanthi anjir ketoke nongko ndak kuwatir nongko. Lah wis temenan legi gede sampean. Oh, Temen. nongko. Ya, Nongko ya. bubur mbokmu. Ya ayo. Ayo dijoko kan. Iki ta omamu iki. Iya, sampean longgo kene. Wis sampean longgo kene sik. Sik tak colokno. Oh, Mbak, nyala lutung ditolong kaya ngene rek. Aduh, ya, sabar ya. Iya. Ora ngeli. jenengmu sapa? Jenengku Darmi. Darmi. Oh, Sampeyan sapa? aku Taji Kencono. Oh iya, sik. Awakku loworo kabeh iki lho. Mbak, Nongkone ndi? Nongkone tau kali gadi. Lho. Endi nongkone? nongkone. Iya. Lah iki. Hah? Ya iki nongkone. Iki nongkone? Ya iki. Tak batake gulune. Nongko kono brengos sih. Lho, ya iki nongkone. Oh, iki gak nongko babal, nongko bulbul iki.
Lambemu nek ngomong aja cemplang cemplung. Nek ngomong nongko ngomong nongko. Lah nek ngene kok anggap nongko kudu tak belek. Ngene lho, Mbok. Go aja go. Kok kakekmu ngono ah. Bojoku lek Ya keliru ngono lho. Ngene lho, Mbok ya. Iki makan sampean kok golek kayu. Gak nemu kayu. Terus ono iki mang kelara, ya tak gawa mulih. kok go mulai? Iya. lara. Loro. Sing lara apane, Nduk? Sing loro iki lho, tangan sih sampean coba sampean iku ta. Iki lho luwur kabeh. Aduh. Tangan kasar, Mbok, sampean, Mbok. Sampean, Mbok. Aduh, Pak. Waduh, Pak, sing halus, Pak. Aku klek temen arek iki rek. Aduh. Dorong, Cuk. Tangan sampean iku panas, Pak. Dorong gak apa-apaan to ki lho. Dorong sampean. Antene Mbok. kon gak tau nyekel wong. Ya, Mbok ae. Biasa nyekel bolos. Legane atiku cekelen temen tak dolok-dolokno kon kok. Ngono ah. Ana wong lanang ganteng kok iruke jek meker ae. Ya gak ngono mbokmu. Iki ngono terus jarene kan arek iki tiba. Lah karepku ya tak pijeti. Berhubung tanganku iku gak cocok mbok menawa kapal tok. Penelele tau dadi dukun si bayi sih. Ya suwuk titik-titik bae iso ngono lho. Sik tak unjukne. Lha kaya temen gak kudu bacok ayahku ngene iki. Kathokku kudu mlorot ae ganteng. Wis masih ngono aku lho masih ngomong ngono iku aku lho gak mood. Wis ayo, Mbok. Ya. Loro. Jadi ya gamut ya. Aduh. Tangan sampean kok ngono sih, Mbok. Sing halus, Mbok. Kurang halus. Menang aja bela-bela. Aja iki gak tak cekel arek iki. Ora gak cocok taun cat anjing. Le. Iki ngono gol ngopo kok dioncat ancit Lah ngono. iya engko nek gak cocok taun cat ancitno karuan tak gowae rono. Aja ngono. Iki ngono ya anake wong. Anake wong. Menungsa lumrah. Iso lumrah. Ya kaya biasae nek peno nulungi bayi mijet ngono iku lho. Cek kanggo ae iki yo an. Heh? Cek kanggo ae iki yo. Banter-banter arek iki. Ngono. Heeh. Jajal ya. Dikongkon ngremo gandrung ya emoh. Kandrungo sekali-sekali ambek pasanganmu. Awakku loro kabeh gak kok bergandrung. Gak kok bergandrung. Aduh. Mbok, sampean kok aja ngono. Durung diapa-apano kok wis ora adu. Jajal sekelen yo apa? Yo apa? Kok aku nyekel. Mbokmu iki mantan petinju ah. Ya. Wis meneng ngene lho, Mbok. Ngene lho nek metek iki. Nah. Oh, Mbok. Lho. Kon nang ngomong ya apa? Nek metengi. Meteki. Heh? Meteki. Nduk. Lah ngono lho ngomong. Menembenak wong kon iku ya wong desa. Mangkane nek ngomong rungokno mijeti. Lah ya ngono. Kok iso metengi iki lho. Enak-enak, Dik. Oh, ngene lho, Pak. Oh, ngono kuwi. Sik, nyikri. Aduh. Tekan gulune aku sing cel-cel sikile. Ngene lho, Mbok, wis ya. Iya. Sampeyan saiki nyang mburi. Terus? Gawene jamu arek iki. Ngono. Iya. Mbokmu teletonge sapi sing telah lagi ana. Ya. Ayo diudak mbek kecap. Ya. Kaya beras kencur. Ya. Ayo. Sampeyan gawe jamu sik, Mbok. Tak kena jamu sik gak enak. Ya, tak tunggokane kene. Gak ngonone wong tuamu geger ae. Ya wis ngene iku. Mbok karo bapak iku. Tapi rada enakan ya awakku iki. Iya ta? Suwun ya wis ditulungi ya. Tapi nih ngene, aku terus terang ae ngomong mbek sampean. Ngomong apa? Aku nulungi sampean iku ana pamriye. Lho, aku gak nggawa iki lho dhuwit ta apa ngene iku lho aku. Aku gak njaluk dhuwit. Lah terus njaluk apa? Aku ku tresno karo sampean. Waduh. Ngene lho, sapa jenengmu, Mang? Darmi. Aku iki wis duweni bojo. Mosok aku rabi maneh. Wong aku iki manten anyar. Gak apa-apa saiki lho jamane takono Mas Jono. Jamane rabi loro. Iya Mas Jono. Aja ngreken Jono, arek melut iku. Gak apa-apa wis ta lah pokoke aku tresno karo sampean. Gak iso Dik sepurane sing akeh. Mbak. Lho.
Lapo? Aduh. Aduh. Lapo? Pak. Masa lapo? Iki lho, Pak. Kurang ajar mbek aku. Apa? Lapo kurang ajar lapo, Nduk? Aku lho jangene digrayai. Kok jangan digerayai? Heeh. Gelem mo. Loh, enak ta? Lho loteng iku. Cocotmu ku lho ngomong sing tepat. Lapo? Anakmu kate digrayai wong kon gelem. Lha wong digrayai ku kawitane. Terus Kok suwe-suwe nek kencenge digarap. cocotmu nek ngomong mingkem. Minggir kene. Temen, Iya, Mbak. Temenan aku lho jange diiku ambek arek iki. gak bojo. Gak, aku lho tapi gak seneng karo arek iki. Kon gak seneng. Gak. Weh, Temen, Mbak. Aja ndelok aku kate ngomong. Gak ngunune le. Wong rupamu yo ganteng, Lah ya sing sopan sing medaya name wong apa maneh kon medaya rene keadaan lara digawa anakku. Lah ya matur nuwun sing karo aku karo bapak karo anakku kok malah kate groya-graya aja kurang-kurang ajar lho. Mbok. Temen, Mbok. Kula mboten grayahe mboten, Mbok. Temenan. Mi ngomong sing temen kon niku. Mbak, temenan, Mbak. Aku Loh. sampe cerai-cerai kok sampe gak krungu. Aduh. Kene, Kok aja nyengit-nyengit awak? Mrene. kene Duk. Gantengmu gak nyacak. Kulitamu yo ketok bersih. Nek ndelok kalungmu nyar-nyaran teko kalep. Patrapmu kok kaya ngono. Ngono iku carane bales budi karo wong desa. Dupeh anakku arek desa. Kok gawe sak wiya-wiya. Mboten, Wak. Saestu mboten, Wak. Jarene anakku kon mangkate ngrayai. Mi, kon niku sing temen, Mi. Aja kate digrayai, Dis. Temen. Aku lek jek durung ngrayai lho, Pak. Kok sampean iku bapakku. Kok grayai sih? Aja kurang-kurang ajar lho, ngomong. Anakmu dhewe, mosok kate kok grayai dhewe. Gak ngono kok jek ono sing mau. Wak, saestu, Wak. Le, Mbok. kon mrene aku gak ngundang. Kon teko rene aku ya gak nyeluk. Wes minggat teko kene aku gak sudi kelokan kon. Nyengker teko kene. Mi kon niku yo. Ya ngono ya, Pak. Wis, Mbak, pengen usir ae, Mbak. Gelem nyengkre teko omah kene, gak gelem tak sudet kon. Sepuntene, Pak. Saestu sanes kula. Minggat. Pak. Minggat. Wah. Gak gelem minggat. Tak. Apa? Nah, ngene Terus aman. bijaksana. Mbak, Apa? ngene yo, tapi aku sadurunge njaluk sepuro mek sampean. Lah kok njaluk sepuro karo aku? Gurung riyo ya, Nduk. Gurung riyo ya, Nduk. Ampun, Bu. Lho, Mbak, please. Sabluk cocokmu. Aku mau iku mbujuki sampean. Hah? Iya, Bujuki lha apa? mbujuki nek aku digraya arek iku mang padahal iga. lah sing bener. Sing bener iku aku iku seneng arek iku. Cocokmu iki lho. Apa, Nduk? Aku seneng, Pak, karo arek iku. Dadi arek iku mang gak tuminta Allah karo Yo awakmu. gak, yo aku dhewe njene. Tibane sing kacer niki awakmu ya. Iya. Ngene pokok yo, Mbak, Pak. Aku nek gak oleh arek iku. Aku wis aduk iku, matine ae. Mumpung gorong ado. Uber entuk-entuk arek mang. Iya nek. Boleh ana. Ya, Delek ana. Boleh. Muga-muga tak dongan nang ketemu. Mbokmu Iya. arek iki ndeleki sing arek lanang sing disenengi. Iya. Ayo didongakno nggo jero. Ayo karo nambahi adik arek iki. Ayo. Ayo.
sampean karo Kang Bayan. Kang Bayan. Siap. Iki napa sampean iki? Sampean iki ten kampung nggih minangka kerabat desa mriki. Lah, karep kula nggih gerdu angsip niku sampean boke gerdu pos gerdu niku sampean bongkar gawe gerdu angsip. Rencana badhe kula tingkat. Nggih nggih. Menisor. Wah, lho, tingkat tok nisor. Lho, umumnya sakniki niku wong sugih-sugih ndamel tingkat menisor. Namine banger, napa bangker. Mboten usum mun tindak ndukur teng menisor. Nggih. Sampeyan mriki lho. Bayan. Sampeyan mriku. Sampeyan takono tengah iki mau. Mboten pantes. Nek Bayan. Sampeyan iki lho. Desa mriki enten Bayan lak nggih enten polone. Keamanan desa niku napa jare Bayan? Lah, Pak Polo ten pundi? Kok Polone mboten enten. Pak, kalau ini sareng kula niki wau pamit terus badhe pados gramian. Oh, ten pundi? Pojok desa kon wonten rondo anyar, Gus. Lho kali dok ta. Kang Bayan, Le, kok Pak, sampeyan karo ta. Lah terus Bayan karo Pak Polo iku tarung bersaing tak kandhani. Sampeyan niku. sing sampean kengken kula maringi sepatu niku lak rondo niku sih, Gus. Lah menapa? Lah cukup lah sampean terus maringi sepatu pun kula keremaken mriku. Kula sukani lah. Tasik. Napa? Tasik. Niku pun paringaken kali rondo niku punan, Gus. Lho, karep kula be sampean niku nglodruk sampean damel. Ngoten lho. Lho, temeno. Lah mas sampean dados Bayan ten mriki biasa lak nggih nglodruk. Mboten, Lah Gus. wau kok gandang. Enggak cukup lali. Pak, Napa jare sampean? takon karo sampean. Sampeyan kon tukan arek sandalane wedok iku beneran ta sampean, Omonge bayane sampean Lho, percaya. nyatane Pak Bayan ngomong ngono lho kok iso. Tiba sing tak curigai Pak Polo, tiba sing bersaing sampean karo Pak Bayan ta. Lho, ngene iku ah. Ayo. Iki napa kebayang? Lha bener sampean jenenge tukono sandal arek ngono lho. Sampean aku mbek ibu sampean kok tukaran. Kula mboten adu-adu, Gus. Nggih. Kula mboten adu-adu lan apa bae kok adu-adu. Tapi nyuwun sewu, aliline niku kegeden ali-aline niku. Lho, lidok ta. Iya, dume ancen agak iso meteng. Kurang cilik ta. Bu, Gak iso gawe anak. Sik ta. Sampeyan tak kandhani. Pancen Pak Bayan iki nek ngludruk dadi lawak, pinter banyol. Ngerti ya? Mestine. Gayo. Lho, Monggo. ana gayo. Gayo wedok, Bu. Ana wong ngamen kok gak nggawa ecek-ecek sih, Rek. Temonono, gayo wedok. Mboten ngamen, ta? Gayo, Pak. Temonono, Bu. Gayo Monggo wedok. pinara. Kudu pinarak. Ngerti. Duh, Jenengan itu sinten? Niki Pak Bayan. Pak Bayan, Bu. Sampeyan disinten. Bu, Kula Sawitri. niki, Bu. Lho, Loh, Bayan sampean iki. Oh, sampeyan iki wis aja percaya. ya wis Loh, ngerti. sik tak takonono, mendhayo perlune apa kok moro-moro sampean duwe curiga sing enggak? Curiga keling-eling abad ya anak iki. Maksud kula nggih niki tamu ngoten lho. Lah ngono sih, Bu. Niki lak daleme Pak Lurah ngoten ta yen napa? Nggih, nggih pasane. Sampe madosi cinten ajeng laporan ta. Mboten nggih kula madosi Pak Lurah. Ya Allah, itu ta ngene iki piye? Sik ta, Bu, sik ta, Bu. Heh. Ya apa Pak? Bu, Sik. Tenang mawon. Mungkin sik. Montor niku wonten ban serepe. Lah niki Pak Gus Lurah nggih pados serepan ngoten. Ya Allah. Wah, sik ta, Bu, sik. Sik ta, Bu. Lho, iku Mas. maksud Hei. kula niku ngeten lho. Kula madosi Iya, Pak iya. Lurah, kula ajenge sanjang, kula dibutok kalih kan. Ngoten lho. Sampeyan tak kandhani iku gak dudu wong liya. Monggo, kabare hebat. Luar biasa hebat. Mas, Kabare, Dik. Enak pinarak sampe. sampeyan ngerti ta? Ana arek wedok rene mang nganggep apa? Kang sampeyan ludrukan ngono ta? Lapo? Geger. Masalahnya? Ya masalah arek wedok. Oh, tak teko dhisik. Oh, Mas sampeyan iku. Apa sih Mas? Apa ya curiga teng bojo ki mata-mata keranjang. Mosok Mripate samene. Sabar, Bu, sabar. Sampeyan pun muring-muringan. Sampeyan muring-muringan udul sampeyan ketok. lungguh Dik. Bu. Sampeyan aja Kula gak guyon ae. fokus kalih udile niku wae, udile ketinggal. Ibumu iki pancen gak pecus kok. Udile Mas Suraja. Gak ngono. Hmm. Bojomu iki sampe udele ketok. Ro kon. Apa, Mas?
Iku mang tak ora teko nguri. Wah, sampe niku Mas. Sampe niku iso ae ngene lho Mas. Aku melok takon. Sajane aku iku mang mbek Pak Bayan ambek bojoku iki mang ya mbak apa adik sampean. Iki mau aku jange ngrasani sampean. Ngene Dik, aku njaluk sepuro, aku teko tanpa kabar-kabar barawakmu. Iya. Ora ono siji loro calon bojoku Sawitri jenenge Dik. Lho, Bu, tibake. Yo. Dulure dhewe wis gelem rabi saiki lho. Iya Pak, ya alhamdulillah Mas Suraja gelem rapi soalnya wis umur. Lah setuju lah. Setuju, Mas. Ya pasti. Kudune niku Gus Lurah nggih kados Mas Sarojo. Golek bojo sing kaya ngene. Ya aku ya setuju mawon Kang Bayan. Piye, golek bojo ayu deletok lho. Dan 5 dino Nggih. pesena undangan. Oh. Suraja jange rabi. Sip, siap. Setuju? Oh, setuju. Setuju. Ya wis. Saiki sama ngomong sing enak ya. Iya, Dik. Aku tak istirahat. Iya ya, Mas. Tak atus jamas ta apa. Iya ya, Mas. Ya Kenalan Mas, sik, Dik, yo. Sam sarapan kon lho. Aja mengu, Dik. Suraja, Dik. Surojo. Ya apa, Dik? Cocok, Mas. Ya aku ya setuju kok Mas. Ya apa ya? Setuju, arek meneng ayu. Cocok nagari kula. Kayak bidadari yang turun dari kayangan. Nggih, kaya bidadari mudhun teko becak ngene. Isayan. Lho nggih. Aja lali undangane. 5 dino Ya. Mas. Udan, kula butuh payung. Ajane ngopos. Mari kata. Kang Bayan. Kondone Mas Suraja niku napa? Dalem Kondone niku napa? Undangan. pengen damel undangan 5 dino kas. Adine nikahan. Ngeten mawon nggih. Ayo Bu. disemperno ae Pak. Awak dhewe ya rumoso seneng nek dulure dhewe jange rabi ya. Nek pesen undangan gak usah didum-dumno. Terus Nyewa montor mulu. Undangan dimot montor mulu aja ate didumno. Oh biarno ngono. Gus. Nyun sewu. Kula tingali lare niki pasuryane kok mboten beres. Ngoten. Sampeyan tingali ya. Sik. Umume niki jamake wong kate rabi niku kan sumringah, seneng. Lah niki kok mingkup ngeten iki. Ngene Bu. Apa ditangleti Gus? Kepiye? Sarene iki ya urusane wong wedok calon bojone Mas Suraja. Ya wajib sing nakoni sampean. Ya iya ta lah. Takonono teko ndi asal usule arek wedok iki sampe digawa Mas Suraja rene ngono lho. Ya wis. Tak rungokne. Kose ya. Aku nyelok piye, Pak? Yo, Sik. pernah Aku mbak ta. pernah dulu. Ningali pasuryane kados ngeten, nimbali kedahe nggih Mas. Yo. Wong calon bojone Mbak, Mas ngoten lho. Lek Suraja. Mas sing iki Mbak pun nak ngoten lho, Bu. Ngene Ngene lho Pak Bayan, saumpamane aku jange nyeluk Mbak, Lho, lho. ya tuwa aku. Nggih, nggih. Ngono kok apa kok lak ngiling ya. Wis gak apa-apa. Nyeluk Mbak Bu sebab pernah tuwa iki jange bojone Mas Suraja. Nggih, lajeng dados garawane Mas Suraja. Mbak, Ning Mbak nggih. Sampeyan jane iki dalem endi sih sampean? kula saking Padepokan Telomoyo. Jeneng sampean sapa? Kula Sawitri. Temen ta sampean wis pacaran karo sapa iku Mas Tutut Suraja wis temen ta sampean? Ngapunten nggih, Mbak Yu kula tak crita. Kepiye, Mbak? Kula niki yugane Bapak Guru sing dipun golongan kalian Kang Suraja. Terus Ning kula pun gak ada bojo, kula niki dicolong Kang Lho. Suraja. Ya apa Bu? ya napa? Kula niki Sik to. Sampeyan kok ngomong temen ta sampean Kula iku? pun gak ada bojo. Wis takonono sing apik rek dening Suraja nggawa arek sing duwe bojo koyo ngene Mas Suraja mang sing berarti gak tanggung jawab. Mon bali. Temen ta sampean kok ndek bojo. Bojo kula niki nggih tunggal peguron kalih Saraja, Taji Kencana niku ade sak peguron. Nyun sewu, Bu. Dicolong. Nyun sewu. Oh iya. Piye, Pak? Niki Mas Suraja niki jelas sampun nglangkahi pagrayu niki, Bu. Ya iki jeneng perkara lho. Gus, jenengan iki sing anu lho. Sampe kelurahan lho, Pak. Mangane aku kondo karo sampean. Dijejet sampean iku. Api-api aten Bu yo. Sampeyan kongkon balik arek wedok iki. Kula nyuwun tulung pripun kula niki bingung. Saiki ngene ya. Ya piye? Aku bingung aku lagi. Nggih sampean kula jek mawon nggih mboten napa-napa. Saiki ngene, Duk ya, takane sampean
nek sampean teman-teman duwe bojo, sampean aja nglanggar peraturan wong urip. Sampeyan kudu belajar kok kene. Ngoten. Aku sing tanggung jawab. Ngoten. Matur suwun nggih. Nek sampeyan duwe teman lho ya. Ya wis hati-hati. Sunai, Pak. Sampean wis aja kuwatir. Engko nek ana Mas Suraja rene, aku sing ngomong. Gus. Ya. Sampeyan tak iki. Gus Lurah. Nen, apa? Mas Suraja niku tiyange gampang nesu lho, Gus. Tapi nek seneng karo arek wedok Gus Bayan nggih mboten ngoten carane. Tatape tiyang nek kajenge jejodohan mboten ngoten carane. Nggih ajane mboten pantes tapi Pun kuwatir. Ah. Nanti bojoku, Dik. Mas. Wis bener apa sampean nggo arek wedok rene? Loh! Suraja 17 menungso pun njulureng bedet. Kaya ngene kanggone Suraja bener. Ya kayan. Nggih. Kangge mati. Pun nggih, sip. Bagus. Ngomong segenap, Pak, ngomong segenap. Mas. Sakjane aku iki umpama sampean ance dulurku tuwa tak anggap wong tuaku. Senajan to aku iki dadi lurah nek desa kene, tapi nek ndek dulur sing kaya ngono, sampean aja sampe manggon nang desa kene, Mas. Isini-sini aku, Mas. Rah! Lah apa, Mas? Boten, Mas, boten. Iki jenenge dulur tega mentolo barek dulur. Najan bojone liyan uga aku. Trimo tak dele dilu Ilingo dore kesemono. Cilik aku leliding, bapak mati, mbok mati. Aku sing mong, yo kene sembulihmu barek aku, Dek. Aku gak ngundomono sampean sing kaya ngono, tapi aku ngelingno karo sampean. Menungsa urip sing digoleki apik, tapi nek kelakuan sampean sing kaya ngono gak kenek tak elingno. Apa karo aku Ini mboten masalah mboten saya lho, Mas. Sampeyan perjayane Pak Lurah niki Pak Lurah lho niki. Niki dulur sampean dhewe kok sampean. Tak umum nang desa mati lurah loro. Besok ganti lurah ana loro siji Suraja. Mboten saged. Oh, ya Tetep kula nyambung watang mboten. kon gak setuju dadi bayanku. Nggih, mboten setuju kula. Nek aku ngalek pitung bayang kaya kon keturutan sing dadi duwe. Ya monggo sampean dolek timbang dadi bayan dapuran lurah kok sampean. Cacuk. Sawitri, kon arek wedok Melayu bebasane kesrimpet jaremu tiba tak rudo paripeksa. wong padha mlayu wedi barek pendekar nom-noman jenengku Dol Ngaimin
Melaku titik ambek aku wis menggeh. Ati kuno sesukaen. Nabrak wong. Kok ngono? Aja Cek. Stop. 5 langkah maju. Ayo dikit kowe. Ngono. Baik dikit. Aja maju. Itik. Nubruk. Barek-arek noman. Endi arek nom-noman? Endi nom-nomane? Endi? Masalah. Aku gak selera. Lah wong mlakumu wis kaya ngono lho. Aku wedi. Ganteng dhewe. Jarane sapa? Kenalan. Ngene ae. Jenengmu sapa? Weh kok elek anake sapa? Ganteng dhewe. Jarane sapa? Jenengku Dol. Ngemen. Dadah. Wong ngomongmu iku lho wis molor ngono kok ya. Nengmu sapa? Sawitri. Sawitri. Ya apa sih? Sawitri. Aha. Lho, kok njupuk pucuke tok gak enak pucuke tok. Abe. Itri. Nah, pinter. Njaluk apa-apa cang ganteng. Nom-noman nengku Dol. Min. Pendekar nom-noman. Lah wong lakumu kaya ngono. Aja maju-maju. Nek petuk arek wedok ayu selemet ae. Sing ngatasi to. Sing ngatasi. Awak dhewe kok. Awak dhewe. Dan nama selenet. Pendekar temen. Lapo melayu-melayu. Diober wong gendeng aku. Wong gendeng. Tulungen ya. Engko tak opahi. Mbok opahi apa? Lah njalukmu apa lho? Njaluk awakmu. Gak ngatasi ngono kok aku ya emoh. Nek emoh gak tak tulungi. Ya tulungono wis, tulungono. Pendekar nom-noman jenengku Dol. Ngamen. Lah ngono kok iso mateni wong didudul wis rubuh kok. Ming ya. Iku wong gendeng kene lho. Nene. Wong gendenge medeni lho. Nek. Tak atasane. Aku.
Iki wong ta medine pitik iki. Dakocan. Oh, dakocan. Dakocan. Ndekan nom-noman. Sopo? Dol ngaimen. Gak sepek. Suraja. Suraja. Wong sekti mabur tanpa lar, nyelenthek tanpa sikang. Utang gak bayar. Matamu ngono. Ayo. Ndoleki sapa? Bojoku. Endi? Iku. Duduk. Kon belan. Menungso gorong dadi. Kadung selemet-selemeti. Kata apa kon selemet-selemet itu? Hah? Dol ngaimin. Bener. Nih, wekku. Ayo, minggir, gak minggir mati. Ngejak apa? Wani temen kon. Wani ngaimin. Ambakmu Senin Kemis. Kok wani entang bare aku? Wani. Apa iki? Iku wesi. Wesi matamu. Ayo Kremis, keris. tutuk Brus matek. kejing. Tutuk kremes Kejing kejing. yo. Kejing. Keris. Dol, ngamen. Gelem mikir gak? Gelem gak? Kaget. Ora usah kaget. Aku terus karo kowe, makane kowe mau mati tak uripi maneh. Mati. Mati. Urip neh. Urip maneh. Mergo aku tresna karo kowe Kang Dul Ngaimin. Seneng barek. Ngaimin. Kok angel sing ngomong sampean.
Senajan aku bangsa alus kaya ngene nanging aku tresna karo kowe, Kang. Seneng. Seneng. Nang ngono aku Lapo? tulungan. Ya tak tulung. Sampean mang mati dipateni sapa? Neng raja. Raja. Heeh. Ya talah Kang Dul Ngaimin. Anane aku tresna karo kowe. Kowe bakal tak paringi biyada. Aku tak munggah marang watu gilang. Mangko yen aku rubah wujud dadi apa ae ya iku tanpa nono ya, Kang. Iku minangka pusaka piandelku. Piandele Dul Ngaimin. Ngaimin ya. Mengko sampean nek bodoh karo aku getruka lemah ping 3. Celuk jenengku aku bakal teko marang truknya. Ya, aku bakal teko nang ngarepan sampean. Enggak semute mudal. Nek semute mudal ya diusek-usek ngene pisan ngono lho. Ya, Ya wis aku tak balik dhisik ya kan wis aku tak budal menyang gonong watu gilang. Ya iki wujudku Kang Dul Ngaimin. Iki wujudmu. Iya. Nek ngono kon tak kempit. Lha aja dikempit ta lah. Dikempit ati. Aja dikempit nang kono. Kelekmu ambune ora enak. Gak oleh. Gak oleh. Wes. Iki piandelku ya. Kon nggo kene ya. Ya, Kang Dul Ngaimin, ojo lali welengku. Yen kowe botoh aku sak wayah-wayah getruku lemah ping 3, aku bakal teko ana ngarepanmu Kang Dul Ngaimin. Mung sakmono ya, Kang. Iya, iya. Janur iki dudu janur belaraki. Suraja. Nek wani kon, ayo bali rene. Musuh. Ngaimin. Jelas kon iki duduk menungso. Kon mau wis mati kok sorip maneh. Duweni serepan nyawa loro. Kendel sumbar duwe serep nyawa loro. Apa piandelmu kon wani nyumbar bare aku? Bekakas apa blaraki? Janur kuning. Sore takon golek janur kuning, dikai belarak. Kamu sing penting janur kuning. Ayo. Nah, nek kon sanoto di pandel janur kuning atawano tak mapan. Suraja, mampano ning. Suraja? Saiki
buruane. Oh, duit ya. Mo, Aku duwe jajan. mo. Tak tumbasno senengamu wis. Kaya ngono meneh anakku kaya apa rupane? Kayak celeng. Ojo nak kaya jelek. Nyek barek. Min. Gak ngenyek. Ngene lho, Min. Umpama lho ya. Aku kan duwene mung awak tok. Aja aku gila. Umpama. Tajak mulih nang bapak guru, engko aku tembungen dhewe ngono. Mulai Yo. nang guru. Yo. Gelem. Arek-arek gak wedi. Yang tak tutupane mripate. Kok aku tak ngomong ngene. Anggepen nang ganteng. Aku tak ndelusup nduk kene. Aja. Engko lek awakmu ndlocup ning kene, engko awakmu gak karu-karuan. TV berwarna ya. Kok TV berwarna? Gelem tak kek. Engko nak kala tak kei. Tak kei sing seger-seger. Gelem. Dek Sawitri. Sampai nanti to, Dik. Nanti koyo ngene aku iki goleki sampean lho yo. Sajane aku iki temen tak gak dirapeno tapi kok alangane koyo ngene. Dek Sawitri. Sampai nang ndi, Dek? Awakmu iki sapa? Iki sapa, Dik? Dulungain. Bojoku. Bojo iki ngono bojoku. Lho. Aduh. Pedot. Kayak perlombaan tambang. Ngomong ngopo? Gak jelas. Tarik tambang. Iki ngono bojoku kok iso tarik tambang iku lho. Mang tak tulungi aku diopai. Diopai apa? Dadi bojone iki. Lho, kok sampean selingkuh ngono, Dik? Gak selingkuh. Ngene lho Kang, aku lho gak ngomong kapan dadi bojomu. Sapa? Bojoku. Aku Taji Kencana. Sopo jenengmu? Ndekar nom-noman. Sopo? Dol. Ngaimin. Lah yo koyo keleleken serundeng ngene awakmu iku. Aku sing ngambekan. Gak iso iki ngono bojoku kok iso ngaku-ngaku kan tak tonyo kon iku. Tonyo dhewe. Duh. Kon aja ngaku-ngaku pendekar nom-noman lho ya. Sing mbok adepi iki pendekar nom-noman. Lho. Pendekar. Selamat kudu ae. Kon ket manglak slemet-slemet ae. Iki ngono bojoku. Bojoku. Gak iso. Kon timbang gurung tak pateni teko tanganku mengali yo. Ngejak apa iki?
Dul Ngaimin. Ojo kurang ajar barek aku. Tak belan-belani keronto-ronto kaya ngene iki gawe golek Sawitri kon wani-wanine barek aku. Ayo. Minggat saka papan iki kene. Minggat. Mati. Kudune mbok aja langsung dipateni. Rungok aku tak ngomong dhisik. Iku sing nolong aku lho, Kang. Nolong sapa? Cak, Loh, Dek Panji. Cak. Awakmu teko ndi, Dek? Walah Cak, sampeyan tak goleki gak mule-mule Cak. Loh, awakmu kok nggawa janur barang iki kaya Dul Ngaimin iki piye? Iya Cak, ngene ceritane. Aku iki kepengin goleki sampean. Sampeyan lak meguru gak mule-mule ya. Terus? Lah mari ngono aku mlebu nang gone alas, topo Cak. Terus didadekno dewa kaya ngono ku mang, aku ngangklang jagat goleki sampean Cak. Walah, tip lah. Berarti ki mang sing nyelametno Sawitri ki ya awakmu. Iya aku. Men awakmu ta men ku mau men. Iya aku. Ganteng mau kok weleh. Kono dadi kaya ngene mlete kan. Lho aku mang iki sakjane ngene terus disabdo dewa, dadi kaya ngono Cak. Loh, Darmi. Mi, Sopo iki Cak? kon niku kelakuanmu itu. Mari ngomong gak bener kon. Kene maju. Ngomong apa nang wong tuamu iku? Aku ngomong iya, aku ngaku salah. Ngene lho Mi, anane aku nolak tresnomu iki mergo aku duweni bojo iki lho. Iki sapa sih, Kang? Tapi yo gak apa-apa ta, aku lho tresno. Ojo tresno-tresno. Iki ngono aku wis duwe bojo. Iki ngono bojoku, iki ngono sing nulungi aku pas mari diajar mbarek kakangku iku mang. Wis ngene ae. Misal gak oleh aku, tak olehno adikku iku lho ganteng. Gelem tak gak? Iki ta adek Iso. Kon gelem tak gak? Iya arep. Kon potonganmu cocok nih. Aku iki ae, oleh iki ae. Yo, Gak apa-apa, gak apa-apa nek ngono. cocok ya. Cocok, Mas. Wis, ngene. Iki ngono sekedar cerita, semoga bisa diambil hikmahnya dengan baik. Sing elek dienggirno, sing apik dipek lak ngono ah. Iya Cak, bener Cak. Lakon iki kena diarani Putri Janur Kuning. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya pasukatan saking kita arupi seni ludruk Budi Wijaya Kang Mijil saking Jombang kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen